Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama Mas YouTube channel Bong 22. Hari ini kita lagi di base camp Sinom Bledek ing Munggur iki. Wis ora asing meneh. Ini Mas Ndoko. Nah, iki lagi prepare bazar neng Bancak 2 wile. Iki tanggal piro iki? Tanggal 20. Tanggal 25, berarti sesuk ya. Tanggal 26. Senin malam Selasa. Jolali hadir bolo. Wis pokoke gayang pol iki. Nah, iki gawe pecut. Iki pecute nggo sesuk. Biasane nek maine pecute piro, Mas? Iki 11 ya. Biasane nggawa piro? Asep tukang pecute piro biasane? 8. Tukang pecute 8. Iki dicepaki 11 iki. Anyar, pecute anyar-anyar iki. Kae yo. 11 iki tok apa karo kowe? 11 iki. 11 iki tok berarti 15. Oke, iki gawe sarana anyar tapi lagi digambar wis dianyam. Kurang nyolder terus ngecat. Lah iki saya nggo persiapan sesuk iki. Jarane iki dimanke kabeh ora iki jarane iki. Kabeh. Lah jarane piro iki? 6, 7, 8, 9. Jarane 9. Engko dimanke kabeh iki. Ganonge. Ganonge 3. Macanane 1. Terus kuwi engko sing barongane kuwi engko sing macan gedhe kuwi dimanke ora? Ya pajang tok ya. Nggih mbok pajangan. Jadi siji tas siji rong tas. Nang kuwi engko anu, sampeyan arep gawe merak ya, dadak merak. Lah kuwi sampeyan calone dadak merak ngene Sinom Bledek. Sampeyan enek dadak merake. Oh, iki wis dadi iki. Iki kuwi ukuran piro kowe? Iki nek 50 apa 60? 60. Wong sik sijine ukur 70. Nah, kae ukuran 60 ya. Sing 70 urung dadi. Esuk gasnya neng bazar Bancak 2 bolo. Pokoke dan bebas. Idan bebas. Jadi yang jaba oleh man ya. Oleh. Nah. Kosong Iki. Iki bahane iki gawe pecel saya arep pesen ya iso. Per bijine piro nek pesen? Nak bijian 35 nak anu akeh. Oh. Partai selawe. Bijian 35. Nek partai ya selawe minimal ya 20 ya nek jibo. Ya el. Minimal piro nek selawe? 10. Minimal 10. 25. Nek bijian 35 iki. Bahane iki. Iki ganong. Ganong iki cilik iki nek nggone sapa iki? Iki dimanke apa ora? Hah? Ganong iki dimanke apa ora iki? Kuwi ganonge kuwi anu. Jeno nggih pajangan. Ora dirambuti piye iki? Hah, mabat iki. Anggi dirambut ya. Iki ganonge cah SD iki, TK iki. Kuwi Ganonge. larang aku karo kuwi entuk siji tuku sing Malah bathokane. larang iki ya, Larang lho kuwi tunggale enek siji kabeh. Kuwi sik siji iki 70, siji 100. Gede cilik. Ngene iki ganongan apa? Bakunge apa? Los. Pakem melas. Pakem melas. Oh iki ngene ya. Ya iki ganongan pakem tapi melas. Engko sore pas karo Pak Jabar. Oh, iki borangnya apa anyar iki? Lawas iki. Lawas. Wis petang tahun ya. Kata awal ngaduk to sprene ya. Iki kendang gedor gong. Dargang. Ya.
dalanane sesuk aja lali nang Bazar Bancak 2. Pokoknya dan bebas. Edan bebas, spek bel. Sesuk anu sing gambar ngene sapa? Gamelane nggone dongkrak, terus campur sarine nggone bose. Nggone pacul Mas Chandra. Apa jenenge ASK? Heeh. Sesuk gamelane ngene gong dongkrak. Nah, goyang yo, ngene gong dongkrak terus campur sarine nggone sing ngendang gong dongkrak kae. Ngene Chandra Pacul jenenge ASK ya, ASK. Nah, iki nyolder iki arepan. Nah, dadi wis motong. Urung panas wis soldere. Iki omahmu ngendi iki? Eyang Truno iki. Hah? Omahe lor kono adikku dhewe. Oh, tak kira omah jebyok. Biasane nek ngene iki nek mentan piro jaran ini? Itu mentahan piro ya? Yo tergantung apa ya Ukuran. Iki ukuran piro iki? Ini 120 ya. Ini semeter 20, nek semeter 10 ya. Lali aku wis ukuran iki. Regane piro ngene iki? Nak dadi yo wis garek mancal garek ngono kae paling 350-an. 350-an. Berarti wis enek rambute, wis komplit ngene iki to. Iki bane tek anu ya, cilik-cilik ya tali Tak ini. sigari. Hah? Wis sigar itu. Tek ora gede wae, entang cepet. Yo jane iki awet-awet ngene iki iso cilik iki ya. Berarti beda ya awete ya. Iki cilik-cilik ya jenenge wonge senenge dhewe nek sing gede nek gede cepet karepe nek ini kan suwe tapi awet ya. Tapi awet. Nah, nek cilik-cilik ini iki. Tambah tambah iki kok jaran pring 5. Jaran ring 5. Kowe nggih tindah apa nggih main? Sing nggih tindah loro, sing nggih main 5, kok tambah iki. Tambah enek 6. Well, Kok je maine Agustus ning lor. Agustus. Heeh, ning lor kene. So Agustusan. Iki Juli jope oke ora iki? Juli. Besar kan besar. Paling kok ning celep ya enak sih. Ning celep. Kuwi bazar apa bazar? Engko ditunggu ae lur. Permainane neng celep nek sida karo nang endi sing Agustus kuwi? Agustus ning kene. Nang dhewe. Besok jangan lupa Agustus yo nganyari iki. neng bazar gaske. Yes. Nek sida. Ya nek sida esuk arep nggawa merak ben gayang. Wis lur iki infone. Infone sesuk ya Senin malam Selasa. Neng Bazar Bancak 2 aja lali. Pokoke teko edan bebas, speke well ya. Well tenan. Yo sing duwe kae. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Bolo gen semangat mencari konten-konten jaranan atau review jaran wis kabeh ini lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.